Mulane kula mawon sakniki ngenten. Zaman tesih teng pondok kula tesih salaf tok. Sakniki pun enten formale, pun enten sekolah tinggi nih sing ngurung ana sekolah jingklong. Niki pun wonten insyaallah Ma'had Ali. Isine kitab tok dikaji secara profesional. Pondok kula mundut jurusan fiqhul iqtisad, fikih ekonomi, ekonomi syare nggo delok sawangane wong saiki kira butuh dhuwit kabeh to niki. Butuh mboten? Delok raine iki seneng dhuwit kabeh. Remen nggih. Golek dhuwit telah nek cara is lam dungak-dungakno nggih lulus niki. Angsal Ma'had Ali teng pondok kula. Jurusan fiqhul iqtisad. Fikih ego ngomi wawun pun kula singgung ittajiru fa innahu sayati fikum zaman idha khtajar rajulu ilal akli wa syur fa innahu walama ya'kulu bidini dawe nurakok kue manolo mulio dagango sebab akhir zaman yang ada wong butuh mangan ngombe gak ada sing dipangan sing diombe pertama sing didol agama nih nggih. Ane delok niku ora nggih perlu wonten spesialis fiqhul iqtisad di samping fiqh fiqhul zakah, fiqhul hajj, fiqhul siyasah, fiqhul ijtima', fiqh sosial. Ya wonten jane kabeh niku pun wonten nek cara biyen kan global nggih. Nggih. Saniki pun wonten pemelaan spesialis ngaten niku. Ya kudu melok-melok. Sing penting ngaji niki saged. Nek ra iso ngaji gak iso umum. Elek. Iso umum tok ora iso ngaji. Ya susah jenenge wae kaya iya-iya. Nggih.